Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih wonten ing channel YouTube kula Yulia Putri Prajawanti. Adik-adik ing pepanggihan dinten menika Bu Yulia badhe ngandharaken babagan wayang utawa sejarah singkat wayang. Oke, ingkang dereng subscribe, kulo aturi supados subscribe rumiyin nggih. Matur nuwun. Sejarah wayang. Wayang asale saka tembung wayangan sing artine bayangan utawa bayang-bayang. Tanggal 7 November 2003 UNESCO netepake wayang minangka kabudayan asli saka Indonesia. Nalika agama Hindu mlebu ing Indonesia, kesenian wayang didadekake sarana kanggo nyebarake agama Hindu ing Nusantara. Nalika kuwi cerita kang misuwur yaiku kisahe Ramayana lan Mahabharata. Tentu adik-adik sampun sering utawa mboten asing krungu kisah Ramayana lan Mahabharata. Napa mali kisah Mahabharata menika sampun nate disiarake wonten ing televisi. Awit awal ngantos akhir perang perang Baratayuda. Para wali songo bagi jenis wayang dados tiga jenis, yaiku wayang uwong, wayang kulit, lan wayang golek. Wayang uwong menika wonten ing Jawa Tengah. Wayang kulit menika wonten ing Jawa Timur. Wayang golek wonten ing Jawa Barat. Sawise Islam mlebu ing Nusantara, nalika sadurungipun pertunjukan wayang nampilake Tuhan wujud dewa dilarang, diganti kanthi wujud golek nanging digawe saka kulit sapi lan sing dikatonake namung wayangane wae. Kuwi sing saiki diarani wayang sadat. Nah, menika adik-adik bisa ditonton, menika wujude wayang sadat. Beda karo wayang kulit sing biasa adik-adik weru wonten ing pementasan wayang sing biasa diweruhi. Nah, iki bentuke memang saka digawe saka kulit sapi, tapi gadah ciri khas. Nah, iki nggambarake para wali songo nalika nyebarake agama Islam. Jadi jaman biyen wayang iku diginakake kanggo alat nyebarake agama, baik agama Hindu maupun agama Islam ing Nusantara. Wonten ing pepanggihan salajengipun mangke Bu Yulia badhe nyritakake cerita Bima Bungkus. Monggo mangke di pirsani, ditonton bareng-bareng, disimak kenapa sih wonten cerita Bima Bungkus, opo sih isine cerita Bima Bungkus. Mangke Bu Yulia badhe andharaken wonten ing channel YouTube kula wonten ing part salajengipun. Matur nuwun adik-adik ingkang sampun ningali video kula, muga-muga bermanfaat. Ingkang dereng subscribe, monggo kula aturi subscribe rumiyin. Kula aturi matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya.